Selamat pagi, Sugeng Endang. Selamat menjalankan sholat Id. Semoga lancar semuanya ya. Ini aja mulai masak di pemirsa. Masak dulu nanti ya kru sing nyembelih kurban ya pemirsa. Biasanya Pak Deko sedang menjalankan haji, menjadi petugas haji. Ini penggoreng tahu, adang, sisa adangnya sing akeh sisa nggih, sapa ngerti kok kan biasanya sing wangi kan akeh. Kon hati-hati jenengan nek mlampah. Nganuk ya di malam nanti. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Intan, Reva, Salwa, Dio wis padha berangkat kabeh mang 5:30 wis padha budal. Untuk tahun ini gak iso melok sholat Id, ora iso poso pemirsa. Sing pertama kok dilalah pemirsa, dilalah iki. Dilalah bar sakit. Terus nenggone Mas Dimas, kok nenggone Mas Dimas kan bar sakit terus nenggone Mas Dimas, terus mulai gang pirang dino berhalangan. Iya wis jenenge wong wedok ya maca ya, jenenge wong wedok wis berhalangan. Wis bersyukurlah, beruntunglah untuk jenengan semua yang untuk tahun ini bisa menjalankan sholat Id, jenenge puasa sunnah tarwiyah dan arafah ya. Bagi wanita yang lagi berhalangan ini tetap semangat ya. Memang ya tahun ini lagi diparingi halangan mers pripun malih, mungkin tahun masih dipertemukan dengan tahun berikutnya kita iso udah sholat Id di masjid, bisa menjalankan puasa sunnah tarwiyah dan arafah. Bangi ini kamar mandi mak. Sajane pengen mak aku lungguh tapi koyo tertarik apa jahitane iki cek Ada ngerti ya isek-isek. Ngetekae yo jarene Pak Dokter tren meskipun jopo ketoke apa jenenge magaring tapi kan jerone. Lah sudah enek sing teko aku, suami saya sudah 3 bulan kok belum bisa ya Bu ya aktivitas seperti biasa. Bu Yuni kok wis iso mlaku, wis pokoke piye-piye tak mlaku Mbak. Lah piye tak bubuk terus malah kaku, wis alon-alon sing penting ora angkat-angkat abot aku. Goreng-goreng. Mulai ocek-ocek. Pak Markam mak wis mulai siap-siap. Sik aku tak
buka. Bayi. Nggih, monggo. Kula ngapunten niku badhe buka lawang, Bu. Enten Pak Markam niku lajeng nata wau ketoke. Nggih. Cek golek detres kali. Nggih. Mengke teng lor mriku nggih bayi nggih. Urung dibuka lawange pemirsa. Sik. Lagi tangi bayi. Nek kula subuh wae wis intan pun intanipun apa nggih? Intan subuh pun tangi terus ndang keke ndang adus kula ngoten. Soale Repa pun ngendari ngeten, ayo Mbak Intan, ayo salat Id. Iya do aku ngono. Iya, Terus jaluk rukoh sing kados gone salwa kula golek mboten petok. Nggih enten tapi kan ketumpuk-tumpuk wong sedaya kan tesik diungkar-ungkar nika to Mbah Yi. Urung ketemu. Rondok mbetutut wau, gak apa-apa ya nduk rukoh sakonone aku ngono. Karepe pengen kembar kali salwa, Bu. Nika kan ditumpuk urung roh ning ndi panggone. Nah, mengke teng mriki pemirsa. Lho niki sandale Repa, Bayi. Walillah ilham. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillah. Mbah Ji. Berarti jenengan rokoknya tenggerian ten apa mawon? Gandum yo akeh, pokoke rokok apa enak. Sunam gandum sing kok Pak Silo dikeki ngono Nggih. Iku lho. Gandum yo sak pres aku ndek tuku sak pres. Nah, nggih. Plastiknya Mbah Yi. Plastik yo tuku rong gendel. Nggih. Pokoke wis tak Kan sing dibutuhke kan rokok, plastik, ya wis. terus mengke angklop pemirsa. Nek teng mriki ngoten. Angklop niku nanti untuk yang nyembelih sama krunya. Tahun-tahun berikutnya nggih ngoten. Jadi yang nyembelih, yang krunya, yang membantu itu dapat istilahnya kerah nggih Mbah Yi nggih. Kerah pemirsa. Kerah. Nek ditempatin jenengan pinten nggih. Kok kadang ki nek tekok, "Halah, paling ki Bu Yuni nek ngekeki angger ae nek di sini kirae 200 pemirsa. Duko nek tempatin jenengan mungkin 500 nggih alhamdulillah. Langsung orangnya ngomong saya 200 Bu ngono. Jadi ora saling apa ya? Saling Sensitif Mbah Yi nggih masalah kok nek pamane kesithiken kene gak penak soalnya kene itu minta tolong ngono lho pemirsa. Krune ya ditanya piro dadi padang jaba, padang jero, kasih sarapan, dikasih rokok. Rokok, sarapan, kopi, teh. Ngoten. Terus kerah. Nek ngarani ku jenenge kerah nggih Mbah Yi nggih. Ngoten pemirsa. Ini persiapane ngisor dandang, adang, dhuwur goreng-goreng. Sambal tahu. Kerupuknya wis tumbas soalnya mak jare. Matur suwun nggih Bu Carek. Diparingi hadiah mie bijak cap doro. Doro Mas. Iya, Dalem Mak. pakai uyah. Ngen cedek. Iki sing ndek bengi. Sing ndek bengi Mak. Apa Mak jam tumbas? Gue Mbak Nana Mak sampean. Betul itu. Oh, iya. Sing bungkusan cilik-cilik semunan ya Mak ya. Wah, lengone Repa turu pemirsa. Suwi gak masak. Oh, Mbah Yi yo lucu kompore tek gak dienggo Bu, aku ngono. Sok mbene nek wis dibojo. Wong yo kompor tok ngenteni dibojo dienggo. Alah ya. Enek. Sadaring tenanan. Gak ya Mak nek tunggu sambal tahu biasa ya Mak ya. Tak termo ngono, tak
eling zamane Mbah Sung kae nek goreng tahu ya ijek empuk-empuk no kae mak ya. Terus dipenyet-nyet ngono jek eling kae anget-anget. Heeh. Alhamdulillah panas, Mak. Intane nek mati yang gerangger lali. Bu, ndang tangi Mbah Taslim wis adzan dudu Mbah Taslim nduk tan. Kuwi Pak Warno, ijek iling iki Mbah Taslim. Mari kecilik sing dianu Mbah Taslim. Mbah Taslim wis adzan, Bu. Iya. Ini tak masih pakai ini ya, ya. Kayak Pak Markam sudah menyiapkan patok ambek pringi permintaan Pak Nan. Nggih. Mbah Nah wis budal ning sawah. Wah oleh. Pun digawekno. Walah, Bu. Anu. Napa nek ngarani bogeme gedene rekaprak. Es disiapke. Enten niku ne. Mengke kan begitu sapine pun glentang terus nembe didamelke kerwaan ngoten nggih Mbah nggih. Lho pemirsa Mbah Wayu nih lho pemirsa. Terus pemirsa jenengan wajahnya mirip almarhum istrine Mbah Kong. Nggih. Padha remune. Ngoten Mbah Yi. Dianggap padha remune. Makane Mbah Kong ngertos jenengan langsung zaman riyen terkindul-kindul kan eling ngoten maksude. Jual jom. Nah, pemirsa iki. Amit nyen sewu. Mbah Yi karo sarapan. Sarapan napa jenengan wau? Pisang godhog. Dang goreng. Duh, teng pundi? Ini Mbak Yut ini. Walah, nggih pun siap lek Kam. Paling darah nggih setunggal tok lek Kam. Apa sampean gak surat itulah kah? Oh, pringnya cilik. Lah kayak gede Bu Pak lek Markam. Engko penting dibalekne ngono iki lek Kam. Mengke rokoke jenengan sing sak pres di Mbah nggih, nggih persiapan kopi napa mpun. Berarti sampean memang wis sedia duwe ngonoan ya lek Kam ya. Kuwi lho palu gede. Nggone Bu Carek. Nggone Bu Carek, matur suwun nggih Bu Carek. Aku nganu nyuting Makjah sing Repa Salwa ki mang gawe konten bar saka masjid terus ketok iki mak nasi goreng. Lah Intan kan ceritane sampai sarapan sik nduk kurang sediluk segone. Ndekne kan ndek sore kae lho Mak. Tukokno Mbak Yune iwak pitik kae lho Mak lagi pe dipangan saiki. Wong yo empuk ya. Gak atus lho Bu. Ora. Aku nek atus tuh gak iso. Untune Mak marai ndek. Sega. Ngono nek Mbak. Mbak Intan. Untune marai untune ra iso. Iya wis seroh. Iya. Tadi bumbune untuk bakso ya pemirsa, ada bawang putih, ada merica juga. Bawang putih, merica ya Mak ya, garam. Biasanya itu sampean nganggo pala apa ora Mak? Pala pemirsa. Ben kuahnya terasa lebih nyoy. Apa tan? Nyoy. Wajahmu kayak ngono ya? Nyoy. Nek enek wae gak ngopo. Liwat ibu tak melok lewat dok. Aduh. Sambalmu kok medeni to, Cuk. Alan-alan. Aku pengen delok Makjah iki lho dok anu Bumbu bambang goreng. Bukan. Oh iki. Iya, entar nih karo aku iso meneng nek roh bambang goreng. Bambang goreng enak kuwi ya udah dipangani ae Mbak. Oh, Mbak Anis ya Mas Tono, bayar arisan. Duh, iki mah urung minggu kan, Mak? Ora iki arisan gede sing terakhir, Mbak. Iki ning sampean. Iya. Kena anu ya ana. Nyanane dhe ya. Gak iku emak apa gak kena aku emak. Yo Engko sok bene. iya, entan kan meloke nek sing minggu to. Iki sing gede, Mbak. Iki bukan entan gak melok arisan gede iki gak melok.
Intan ikute sing hari Minggu. Iya. Nggih. Intan ijek siji. Ora isek dua. Wis. Yes. Wis barek Iki pemirsa, brambang goreng masuk. Terus Iwang enek ning kuwi. daun bawang seledri masuk. Gue sedep-sedepan. Sithik tok ora enek neh. Kayak enek-enek pemirsa soalnya pasar yus kimang tutup. Ngalih dok. Ngalih sih dok. Oh, goreng kacang ini. Goreng kacang tinggu. Gawe konten. Gak nyanyi nang Mbak, biasanya bayi nyanyi lah. Jantine ora tenanan. Walah yo yo. Yo. Hati-hati terus. Nyanyi. Bayi gak nyanyi neh, Cira. Lah kuwi pilih sawal, Mbak. Duh, Loh, kleru. Ngono wae. Kleru. Repas preng. Kleru. Apene salah aku. Masya Untungnya Intan anu titen Bayi. Ya Allah, ya Allah. Gak titen ngono jenengan mang piye? Tak sasi apa iku to ndare. Nggih. Ning mejane Mbak Wi. Kalau bakso nek jenengan mboten usah digongso nggih, Mak. Mboten. Ngono ane mah gak mbok siram banyu. Ning jero kulkas, Bandung. Bayi hati-hati Bayi. Wis aku saiki pokoke mlakuku dianterin. Nggih, maksudnya hati-hati. Soalnya kan mungkin tang lunyung. Nasi pemirsa. Delok engkas nggih. Selesai iki bumbu sambel tahu. Penggawe sambel tahu goreng kacang ya lho pemirsa, kacangnya ning kono. Totone ning kene. Iya, Mak. Kok langsung digawa ning gazebo. Golek ngocek kacang kok nek bar nutup lagi lho, Kak. Iya, Mak. Tak kira ki mah hari ini prei gak umbah-umbah. Iya, yang bomba. Terus diresiki Pak Sino pemirsa. Amit, Pak. Terus diresiki sekene. Wis arep gelar. Dalem. Oh iya, sebentar Mak tak ke situ, Mak. Oh iya, aku tak ndelok kuah baksone. Andek rono nduk engko dienggo riwat-riwi wong. Dienggo sriwas-riwi wong dadine. Oh iya bener-bener ning kono. Wah, baksone iki sing kacang. Kacang kok gak goreng. Aku kaya krungu suarane Mbak Anis Iya, ya. beresan. Iya. Mbah Yi. Samene pulang kok terus yo nek pedes yo pulang. Anu sing tinggi niku Mak bakso. Aku iki udah lali, Mbak, jadi tuku seprapat kok tuku neh sapa Nggih ya, lah. Mbak Nanang. Nggih. Tumbas meleh sing tinggi bakso kan mungkin nek pengen Ngene Mbak iki tak duwe pedes. bekas. Mboten enten. Biasane- Alah Mak siprit garing-garing Mak. Tumbas saya Mak. Wah bakso nya sampai kali. Itu tak anu Bu, tak ada tuh tak godhog neh dulu. Putunen jenengan dino ki semangate luar angkasa Mbah Yi. Esuk pun damel napa wau berangkat salat Id nggih. Terus niki wau repiu sego goreng nggih leres. Nggih Bu, dimasakno Bunda Dewi sego goreng. Napa Mbah Yi? Belum ya ngomong masak. Ora gelem. Oh. Kuwi semangat saya beneran belum. Sing intane sing emoh. Itu udah kacangnya ya. Enggak kocoknya tak ya. Mboten Mbah Yi. Jenengan pesuk sampun nyekeli dhuwit Mbah Yi. Laris napa? Itu orang bayaran kan. Nggih. Mengke majah nyuwun LPG Bu e. Kone, mau kone. Pokoknya tak kono wisi. Nggih, LPG. LPG. Bu, eleng Bu jenengan ya Bu. Nggih. Kan kok somet kita jadi eleng. Kok ndang gelar anu kok anune. Paling diduga Pak Silo ta ya. Nggih, Mak. Terima kasih Mak Jah Pak Silo, semoga jenengan sehat selalu, paringi rezeki sing lancar berkah ya pemirsa untuk Mak Jah Pak Silo dan semuanya yang selalu sigap membantu keluarga kami. Yes, kuai. Pentole seneng gurih pemirsa. Wis iki. Enten pemirsa. Enten galungan. Sume. Dibalu kok nggonku nek kae. Oh alah, nggih. Oh nggih. Terima kasih puter-puteran kanggene Bu Care. Terus
tiba makjah tiba bayi ngoten. Gering kalau kayak Kula pas gerih. Aku. Nggih pun biasa. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Nggih, bayi. Cerita pagi hari ini nggih. Tunggu yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit cepat untuk diberikan momongan yang saleh-salehah. Wes ta nek apa ndang sarapan ambek iwak ambek mang wis siap ki lho, ndang buka piring. Ndang pe diculekno makjah. Oh, cek mepe mak urung iso mak, cek mepe. Wes Intan sing sucus tuh saya. Demikian pemirsa Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Sing cantik anduk pemirsa kok lak kaget. Cus sing apik. Cus. Mana cus. Pemirsa wedi nduk. Kupit, cilup. Cilup. Wes. Ya wes.